Ojo lali lur, like, komen, lan subscribe. Ya laju-laju ta. Wah, kok ngono ae jangger mali kae tadi rek. Kok tabu janggeran nang aku mancal kon ngono ta. Kok ngatasi jula-juli ayo. Rungokno. Torekan kelontongan kerikil anake watu. Kelepean keloyongan sing dipikir dadak wis duwe putu. Lak kala dhisik. Ri. Ayo mulih nang Gunung Sari. Sabari mlayu wae. Enak gak kidungan kuno ae. Gak apa-apa sing penting kan isine. Isine ya beton. Tapi ambakno nyambut gawe ngene ae iso ngegekno omah bojo. Adik omahku tak bangun omah gedhong. Adik ngarepe pinggir embong. Ngadepe ngadep ngulon. Ngarep tak gantungi gong. Sing nabuh irunge kaya buta terong. Tapi tepak aku bangun omah iki biyen iku asale omah perkampungan biasa. Bareng aku bangun omah saiki dijembarno embonge. Saiki termasuk kelas jalane. Kelas 1A. Termasuk nomor 1. Tapi wong nyambut gawe sembarang iku pancene teko rejeki. Ana paribasane nyambut gawe direwangi udan kaudanan, panas kepanasan, gak mengenal payah, agak mengenal susah. Lho ya ewo semono sik durung oleh penggawean, durung oleh rejeki ya ana. Tapi kenyataane kancaku nyambut gawe sak kedah sak kera iso nyukupi secara hidup rumah tangga. Kenyataane koncoku cak misdi nyambut gawe durung ana sak wulan del tuku TV. Terus koncoku cak kalib iku nyambut gawe durung ana 2 wulan del tuku sepeda motor. Nah masih koncoku dhewe iki. Koncoku sing arane Kaca iku. Nyambut gawe durung ana sak minggu del sabuke pedhot. Akan ngombe toa. Yes, gak maido menyambut gawe ana sing ngene ana sing ngono ngarani wong. Sing penting iki mosok kok arep-arep kanca ae aku. Mesti kok arep-arep kanca ae. Gak tau nang arep-arep pacar. Sing penting apel iki. Kaya arek enom ae apel. Putune wis loro ya ati apel. Lho, siapa iki? Aku panas-panas rono kancane. Oh, gede kok suarane. Sing arep nang aku sing wedok iki. Mbak, badhe tindak pundi, Mbak? Kula to? Nggih. Badhe arisan. Don? Arisan. Arisan? Nggih. Arisan apa? Panci napa? Arisan duit kok arisan Oh, duit. apa? Acara nomor pinten sampean? Nggih, duka ora ngerti kok. Oh, derek ngerti. Sampean kok ten mriki to? Nggih, ngrekaman iki. Omong ditakoni kok malah le nyaur iki werna-werna lho. Nggih, wong werna-werna kuwi kathah wernane kok. Ning kula seneng kok ketemu kali sampean. Seneng? Nggih. Aduh. Wong kok oleh jemenakne. Kula nyemenakaken nggih. Dasar wong iki. Ganteng. Nek gantenge niku dereng kantenan. Dereng kantenan. Tapi nek fotone ganteng nggih. Rada manis. Manis nggih. Manis. Nggih wong akan gula. Lho mboten ngoten, tegese iki sedep. Sedep. Turune campur bumbu.
Dhuwur kira dhuwur, Ndek. cendhek ora cendhek. Nggih. Nek diwarke wong sing dhuwur-dhuwur nika ya ora ketok nek ndek. Nggih, bener. Nggih. Nek diwarke wong sing cendhek ora ketok nek dhuwur. Nggih, saya ceblok kepalang. Wong oleh gagah, Gagah wis seno. blengah-blengah kaya pedet. Karepen arek. Burine kaya pedet. Makanya aku mau bengi-bengi wis gak enak. Sampeyan sinten arane, Mbak? Nami kula? Nggih. Ani. Ani, Nggih. Lah sampean sinten? kula Nggih. iki sampeyan gunani. Ha mboten kok Nggih njur mboten. gunane. Wong wedok kok gunani wong lanang nggih mboten Nggih, ora enten. ilok kok. Nggih. Sinten? Kula Sokran. Oh, Mas Songkran. Jangan jaran ya. Wong Sokran kok songkran. Oh, Sokran. Nggih, Mas Sokran. Nggih. Ning jantenan kok. Lho, Ning sampean iku bagus tenan. aduh dilem maneh. Dilem terus burine geblak. Lho saestu rambuté wae brintik. Brintik asli kok. Sakniki nggih. Nggih. Nek kaya wong-wong sing rambuté lurus nggih, rambuté ora brintik ki do nyangkap salon. Nggih. Rambuté njur dikrul ben brintik. Dikritingaken, Mbak. Nggih. Nggih. Mergi lah kuwi lak ya tondo nek Tondo. rambut brintik kuwi pancen apik. Nyatane akeh wong sing pengen rambutnya brintik nggih Nggih, to. sampai Nika dikritingaken, lho, nggih. nggih, enten paribasane. Nggih. Kecik isi sawo. Terus. Iki deg-deg ae iki. Diteruske mboten. Tapi gak wong kecil sini sawi. Nek kecil sini sawi gak apa-apa. Nek wak bedhe akeh rene ka lho. Iku deg aku. Nek kecil sini sawi enggak, tapi Sawo mbok- niku enak lho, sawo niku lak legi. Legi bener nggih. Buah niku klebu buah. Waduh, buah-buahan pancen ning ndi, Mbak? Buah-buahan. Kecik isi sawo. Sawo nggih. Rambut brintik kaya gendruwo. Gak nyono sing garing. Sangkane wak bedhe ku mang tok. Nek Gundurwo pun ati oleh kasah basma. Pas meneh duwe anake. Pada arisan ya. Nggih. Kula teraken. Tenan apa? Nggih, gonceng nggih. Sing goceng sinten? Kula gonceng sampean. Nggih lumrahe iki ya wong wedok ki gonceng ngoten. Kula mboten beto sepeda. Men beto? Beto. Wis mlaku wae. Mlaku nggih. Nggih. Padang bulan. Lah, itu Niki nggih. padang bulan apa? Niki lampu. Niki lampu nih. Masih padang bulan nggih mboten ketok, Mbak wong enten jero niki. Ning mboten napa-napa nggih mlaku Mboten. bareng. Mengko gak isin Oh, mlaku mboten. bareng kula. Kan mboten gadah bojo ya. Lah delokane kaya ngene iki lak ya wis ketara to. Ketara nek kadhe bojo nggih. Lah sampean? Aku aleman kaya ngono. Nggih kula niki ngalem kok. Nek gadah bojo. Sampe nek gadah bojo. Aku klesak-klesik iki. Wong niku. Omong niku mboten sah klesak-klesik sing banter mawon. Banter mboten apa nggih? Mboten napa-napa. Sampe mboten gadah bojo ta. Kok kaya karo wong ora krungu. Samane ngrepoti. Kalem kekalemen banter kebanteran. Kula nggih jane ngoten sik bujang. Oh nggih to. Tapi Padha. ae pun kondo-kondo wong. Nek Sebabe- kondo-kondo wong kan konangan. Nek konangan, Lho nggih mboten napa-napa. Bujang. engko ndak enek sing ngesiri ngaten to. Mboten. Kula mboten kusir kok. Kok kula nyambut gawe mboten dokar. Mboten dokar. Mboten. Eten mawon sampean panjene purun kali kula. Pun tedhi napa kula turuti. Saestu? Nggih, kesanggene tunjungan plaza niku. Nggih. Sampeyan mlebu man. Sampeyan deloke kabeh. Sampeyan pilih pun. Milih-milih. Nggih, sampeyan Mang milih. tukokke. Nun, Mang tukokke. milih tok. Oh, kok milih tok ya akeh. Nggih sampeyan tunggale. pilih, tapi pun sing larang-larang sing murah mawon. Sampeyan tedhi dom bundel. Kok Peniti. dom pundel niku nggih ngedomi sampean niku napa? Kaitane dom bundel. Suwe silak tukono kalung. Oh, nggih. Kalung sampeyan coplok mawon. Keciliken. Oh, keciliken nggih. Keciliken niku sak monten. Sampeyan coplok gawaken kula. Kula dole. Lho. Tak kira ki nek arep ditukokke sing luwih gedhe. Ah nggih, kula dol kula urupaken sing gedhe. Oh. Tapi nek oleh arisan. Oh, nek- Arisan duit sampean nek medal kudu Mas.
Lah kok dhuwit kula iki jenenge lak ya ming nukokke. Aduh ngalem ya, Rek. Aku nek ketok wedok ngalem ini ngantuk. Kok ngantuk ki. Wah, gayeng Rek. Pak, Senenge atiku. Wah, iki lho, Pak. Pak, Glembok kowe. Ngono gaweanmu. Wah, kepethuk cakil. Iya, Napa, Pak? gak tau mangan. Nate, Pak, wong mangan kok mboten nate. Nek wong itu arep arisan kok glembok. Kalung sakmene keciliken. Ajenge kula gedhe. Arep gedhekno terus iki pok jol pok pangan ngono. Lho kula tumbasaken mari. Tumbaske iki apamu? Niki kanca. Apamu? Pak, Apamu? wodo pe metu karo. Pak iki lho, Pak, aku mau digodhong. Bapak kowe yo ngladeni. Nggih gladeni. Pringisan. Pringisan padane anak sapa? Pis. Duh. Tak senenane dhewe bojoku iki. Lho, bojo sampean? Wis aja ngawur. Loh, Lho lho apa? sakano Aku anak. panggep tontonan kok lho. Sakaken anak. Anak Lah kok tuwane nemen sing anak. titenono. Nggih, nggih. Kena apa si lanang tuwa kok sing wedok Nom. ayu nom. Nggih. Si lanang sugih. Oh, sugih. Lho montorke Sapa papat. sugih? Montore papat nggih, Mbak. Papat montorku. Sing endi to, Pak? Montor Lah endi sing to, Pak? tak umbah bendino kan. Lho, bagian ngumbah motor. Papat. Nggih papat ae montore jeragan. Lho lah ya tapi papat ya nduk ya. Lho papat yo ngeten pun ngeten ta. Lah iya. Wah, niku direkam yo mboten ketok. Lho kowe kuwi wis tak dudu. Oh, nggih, nggih. Nggih. Niki bojo sampean. Nggih, Pak. Wis seru kok. Nggih, nek bojo sampean nggih sepunten sing kathah. Lah seru. Nggih. Roh. Lho wis seru. Semerap, Pak. Aku mau jane ya wis kandha lho, Pak. Ning aku dijarak ki karo ki. Nggih. Jane pun Lho, kondo kok nek sita? ada bojo. Kowe dijarat karo iki. Nggih. Terus nyapa kowe kok manggon nang kene Lah apa? ribet ae. Nek gak gelem lak nyengke. Pis. Pis. Lah aku ya mesake Pak timbang ra nek kancane tak kancani. Oh iya, Nduk. Mboten napa-napa kok. Nah anu radenono pisan, Mbak. Nggih, mangan Gak diladeni. apa-apa aku gak apa. Ngombe diladeni mboten napa-napa, Mbak. Nggih. Lah iki guyono. Saiki Guyono nak pengen tugel gulumu kowe. kok ngono kok terus ngancam ki yo. Wong warane mboten kenal nggih, mboten napa-napa sih, Pak. Sampeyan nek kapan gak ada Aku ya ini ki lho ngantemi wong ya ini. tapi ngantome nggih mboten loro, Pak. Jane niki bojo sampean nggih, sampean sukani tulisan. Wis duwe bojo. Oh digawe peneng. Ben melet ya. Mboten ngoten, lha kula mboten sempat enggak ada bojo. Kowe takoni piye? Kula keluar takon ngeten. Sampeyan mboten enggak ada Aku bojo. gak takon kowe. Piye kowe ditakon piye? Kok ya ditakoni ngene, Pak. Lah sampean niku napa ampun ndek bojo? Nah, kowe Lah delokane lak nggih ketara. ketara. Muni ngono, Pak. Mergo kowe ak pucet mesti ndek bojo. Iki aku iso titen iki aku pucet. Lah niki enten jero mboten ero. Lho, kok ora ro piye? Lah mboten ero pucet gawe mboten ero. Angke titeno nang latane pucet ndek bojo. Oh, ngoten nggih. Ning ora kok, Pak. Piye? Malah dikira aku kira ndek bojo ki, Ah, Pak. ngoten. Dikira mboten ada bojo. Dadi ini kene ngero. Nggih kula sing ngira. Aku gak ada bojo. Ora ya ora paham kowe nyawang wong. Ngero ta kowe iki. Hah? Ngero kowe. Niki ra bojo. Ngero ta kowe. Ngero to, Pak. Lah ya ngero. Ngira, Wong ngira. ngero. Ngero. Tak sik ngero kowe. Ngira. Lah Tujuan sampean lan apa? lho kok tujuan sampeyan lan apa? Aku ki golek bojoku. Lah kok sampean goleki minggat ta? Ora minggat. Lah Ning blonjo. pasar suwe arep arisan kok ora mulai-mulai. Kok begal ya? Kok kula mboten bajak kok begal. Ketara rambutmu kuwi. Ha iki titikane, Nduk. Piye to, Angger Pak? rambut ngadeg ni arep mlaku rambute iki. Arep mlaku. Sing mlaku niku wonge, Pak. Oh, dudu rambute. Boten. Iki bojo sampean temen ta? Heeh. Nggih. Wis aja dipinggil lho, Klan. Lah nggih kula niki takon. Lah iya. Bojo sampean. Sik dadi. Nggih sik dadi. Kula nggih nggih mboten napa-napa san dadekaken pun ati pegatan, Pak. Rabi sepisan dadi selawasi. Lho, ora aku arep megat iki ora tekan atiku. Nggih. Mergo potongane sing angel. Potongane ayu lah kelek lanangan, Pak. Geman megate. Iya ta, Oh, Pak. sorry, Pak, sorry. Iya. Kelek lanangan. Dadi aku kelek ta, Nduk. Ha iya, tegese iki ora Lah yo kowe tak tapuk kene lah yo.
Ah nyatane ya Aku ki ngono kok. bojomu lho. Pak. Wis senajan elek, Mbak, wong niku diarani bojo. Nggih. Kandhane kandhane. Sampeyan kudu nurut. Kenekan kene penasihat. Ah, sampeyan kulo kayak penasehat. Nggih. Nggih niku penasehat. Penerangan. Yo saiki ayo bali ayo. Ayo mari wis. Sida ta Pak iki? Ayo. Sida. Yo anu awake dhewe arep lamar arisan. gitu. Kok arisan? Ayo balik aku, Dik. Kok ngerti kon. Lho kok melu arep bali Lah nggih kok. melek karo bapak ini kan bojone. Ayo Pak, ayo, ayo. Lho nyusul. Ibu, iki nyeluk ibu apa mak? Yung. Mami. Iya lah Kok kok Yung tolong. Kok Joko berak iya. Ya ibu ah. Ya ibu pantes. Ngundang aku Rama. Jok lo saiki wis ada Surabaya nyeluk iki bapak, nek nyeluk iki mak. Mak. Boleh kayak sapi bengah kan. Mak, wah, Makmu ah. ibu apa bapak? Ibu Lah iki Romo kan. Rama. Tahu diutus nang ngalang kolak tahu diobong ae. Kayak dudu kayak wayang wong. Mangane berhasilan. Oh iya. Itu. Kak iki bapak entek. Kan wis suwe ambek bapak. Pak, iki kancaku, Pak. Kancamu kurang ajar iki. Lah ibumu dijarat. Bener jeneng iki. Wes. Soker. Heeh. Kak Soker. Syukur ya. Kok sokran. Lah sokran. Kok pinter sing wedok sing lanang. Soker. Bapakmu jenenge sapa? Iki Santolowo. Walah gak kurang jeneng kok gak jeneng ngono. Sopo sih? Lho ki riwayat. Timbangane Santolowo lak mari Santo Codot. Kok dadak golek gene mangan sawu kae ngawur. Iki mang ngomong apa ae? Ini lho tak kandhani. Ibu iki mang makmu ya. Makmu iki mang kesasar kok. Ibu kok. Ibu-ibuku kesasar. Ah tak tolong ngono lho. Iya. Nah iku mang nang pasar jangan melok arisan. Terus mbok kelangkan kaya timi mang mumet ae nang ngene kene. Ora ra. Kalunge digrengik. Kalung iki harus dijaluk, harus digedhekke. Wis ben cilik ora apa-apa. Lah iya. Digedhekke kok podol ora bali kalunge. Lah ya masih gedhong sepuan ngerti kok apano. Aja kodho kandha. Oh, meneng wangi sini-sini. Sini iki malah. Gak kono ta, Pak? Oh, ki ora sepuan iki. Apa? Semprot. Iki tunggale ae. Iya kodho. Ah, bapak iku. Selamat durung tak gedhekno, lah anu coba kaisinan. Oh, gedhekno piro? Disebut. Kakak guyon-guyon lho, aku ya Iya, iya, guyon. iya. Aku krungu Pak rundingan peno karo Ibu Mang. Heeh. Peno ati nglamar sih. Iya. Iku cacak wis kok taruh apa durung? Wes. Lho repot lho cacake. Kapan nari? Kapan sih nari? Kapan sih? Ayo ngomong kapan? Kapan sih ngomong? Kan krungu apa kan? Tambah Lho, kuater. aku ki anakmu apa aku ki Lho ngeten putumu? lho. Wong rumah tanggane ku damel selawasi. Lah iya. Nek kapan ana sampean cacakne Kartolo nek dereng sampean tari terang-terangan. Nggih nek purune mboten purun nglakoni. Napa sampean sing nglakoni? Sampean ta sing nglakoni? Nggih, kapan? Kapan sing rabi? Edan bocah iki. Gendeng takoni. Kon kok ngomel sih kan? Lho sakno si loyo Ojo dipaedono nemen bengong lek dipaedo jomblo. Nek ya tenan kok lho. Apa sih? Cacakmu ki urung ditari. Ya. Jarene bapakmu wis topo. Enggak manut aku to. Lah kaya ngono kuwi nek Ngono kuwi. dikandani. Piye? Iki ra kok tano arek ditari sih. Ya lek gelem lek gak gelem kok susah, Lah Pak. sing tanggung jawab Pak aku. Oh, anak kudu nurut wong tuwa. Wong tuwa. Nurut sapa lek gak nurut wong tuwa? Lah. Mosok kate cacak nurut sikut. Lah, gosek to. Paman lah gak mungkin toh. Ya, nanging banget to nak nurut sikut iki. Tapi Bapak harus bisa mengatasi Tanggung masalah. jawab. Kalau ada apa-apa, Saya oke. justru Apa saiki bapakmu tanggung jawab? tanggung jawab. Ya ana napa Ya wis wis, gak jawan. pokoknya sama budang lamar mbak Ibu, budalo. lamar lo. Tak bantu bendungo teko. Kowe nduk omah. Yo, Ya, Bu, ya, sampean tumut ngelamar bapak. Lah, arisane kula bayaraken pundi duwike? Wah, Kok erno. ki mlebes Tak bocah iki. bayar dhewe. Ya. Kok malah mbok pek. Hati-hati lho. Iya, Numpak iya. dokar ya Pak, numpak dokar Pak. Ya. Ya. Tahu numpak dokar di selentik. Numpak ngarepe kursi. Oh iya, numpake kliru. Numpake kliru, numpak nang ngene mburi jaran. Lho lan numpak ndi? Mburi nang ngarepe. Aku numpak dokare kuwi isin lho. Ngawul ngarepe lak didak-idak kon niku. Aku numpak nang mburine disengkur jarane. Ngarep nduk kupinge ya apa? Numpak ndukur kon niku. Oh, ndukure. Iya. Kan ngetekon ndi? Kan tekan ndi? Kok mlakur. Ngono apa ngitung-ngitung kok kono beduk-beduk kan? Kon iki apa nyoba swara. Mari loro durung ngidung blas lho sik iki mangan. Iya, pirang tahun wong setengah tahun. Tapi yo kabeh ngrasani awak wah suarane sokren masih tua. Winginane iya winginane bebek telu mati kabeh nduk mburi. Masa kon kok manuk jalak. Kon lapo Kok ngono kok saya bebek mati saiki wedi. Iki ngene upamane cacake gelem kawin terus apa pengritamu kok nyumbang apa? Aku ya nyumbang sanane lho sing ndelok duwe aku. Iya wis. Kok kon ngono lho sing kawin.
Iya, ya. Tak tukokno becak kon. Tak tukokno lho. Iku duit sapa? Duit sapa? Duit ibumu arisan mah. Kok kon ate nukono becak kanca krungu duwe gawe alasan loro sing ngono. Saiki gane cacakmu ya nyumbang opo sing enak? Ya pikirin sadurunge. Saiki cacakmu senengane apa ngono? Lah aku seniman, lek cacake gak sepiro. Cacake lek senengane lak ngluyu rae. Oh iya disumbang Apa? sepeda pancal gawe ngluyur terus. Cek ngluyur terus. Iya. Lah gak mandek-mandek ngawur ae. Wah, dadi sumbangan apa? Tak aturno karo bapak. Kan engko aku matur karo bapak. Waduh kon ngomong matur, wong Surabaya matur. Wah kelinci. Lah iku wong tuwa. Ngomong ngono lho, wah ngono. Oh, ngomong ngablak ngono ya, ngablak. Ngomong karo bapak. Ngomong mbek bapak, tak mono lek kon kok nyumbang. Ngene nanggape apa sih? Sembarang apa lek aku njaluk pendapat karo kanca. Ha ngene, ya apa upamane bal-balan? Ah, neka, bener neka. Wadah iya loh. Lho dak iya. Oh tertandi ibu dak iya. Sera. Aki ngomong apa sih? Dadi apa? Nunggu bal-balan ya apa ya? Waduh, bal-balan iku kudu ngringkesi kan. Piring cingkir kudu ngringkesi. Lu nggak nyewa lapangan kok. Oh, lapangan. Iya. Lapangan ndi kira-kira sing paling jembar? Tambah sari. Wah, kurang jembar. Ya apa? Iku. Juanda. Juanda. Lapangan Juanda, lapangan motor mulu loh. Mosok oleh tiga bal-balan. Lah ya enak wis. Sepisan ngetan wis ambyuk kabeh mergo Wah, ambyuk ketiban kapal terbang kon niku. Oh, anu gak masuk akal kan untuk gawe kok Lho nawar. kaya nek desa lah ngono sih. Oh, okol ya. Okol. Musuhe. Herder. Wah, kon musuh ya. Desa wong padha wong ngono. Lah ya okol ya. Iya, wis. Sing gak tau wayang golek aku seneng. Lek po golek kecut. Lek wayang golek gak. Kon iki nang wayang lah golek buah-buahan kon. Kok ngomong wong glambyar iki kadang. Iya, wayang ya. Ya wis gampang wis. Kok gampang-gampang tok ae apa? Aku sing ndelek wayang. Tabuhan teko aku. Wayang teko aku, terus teko aku. Tapi jok wayang sing blebekan iku guntingnya angel kran. Lho, lah wayang durung dadi ku kon niku. Enggak wis, wayang golek ya. Heeh. Aku sing dolek wayang. Wayang. Wayang teko aku wis. Iya, terus? Lah terus teko aku, gamelan teko aku. Waduh, iya terus. Duwe kon. Kok aku sing ngekekno ngono. Lek bojomu digadekno dhisik apa? Kakak payu kelemon iki. Ngomong gak karu-karuan, wis ngene dongakno kok cacak gelem. Lah bapak diterima lho. Karepe bapak lak ngene. Bapakmu gak nari gak gelem, kon wajib. Aku gak iso nari wong selendang ilang ya iki. Kon ora tari-tarian kon iki. Lah nari sing ndi? Kayak cacakmu. Lah aku nari cacak ya gak mungkin wong bapak gak ngatasi lah. Aku mana ngental lho. Ya cacakmu ya gak iso menari waduh. Cacak gak karuan, gak karuan tenagane kan. Kadang-kadang. Kok gak tenagane ya? Iku lho jare wong biyen kok lek anu. Iya, wong biyen. Iya. Wale kok gak karuan tenagane. Ngomongane wong biyen ngono. Iya. Kon gak karuan tenagane mbok ndrok-ndrok apa. Iya. Ndrok iku longgo. Kok ngarani pedhot cedhot kok. Lah iya. Wis tari lak cedhot iku. Aku rasane kudu yo apa iku kan. Apa kok blakrakan. Cacak wis senengane ngluyu rae. Wis kene kok nek Lah lek bapak kadung diterima, lah terus iku cacak tapi mesti gelem. wis aku sing ngomong. Masuk bodho bapak. Cacakmu keren nggih. Wis aku sing ngomong wis. Temen ya. Iya kon gak sanggup, bapakmu gak sanggup aku sing ngomong. Enggak aku. Wis aku wis. Kok nek pertentangan mbak aku ya apa Aku sih? tak antem lho kon. Blakrak. Wis aku sing ngomongi. Tapi bapak duduk sembarangan wong. Lek atasi anak gak iso ngatasi isin, bapak ku tahu dadi jagoan kon. Tahu nekek cempe bareng. Yalah cempe ae lho pira wene. Wong cempe cilik. Oh, wong cempe cilik teka gak mati. Nek aku tahu ngantem gajah mati. Gajah sakmono gede. Wong tak antem mati. Mari kok antem terus mati. Gajah mati dhisik tak antem. Iku ngono jenenge nyelawat kan. Mawur e. Lek aku masih lelek nyecep ilmu bapak, tahu bapak tak cecep wadah. Kon cecep apa nih? Lho enggak, ilmune kan abot kan. Apa? Tahu tak coba ya. Malam kemis iki tak coba. Wah, esuk tak Sing gawe. kon cecep sikute ta? Enggak. Ya ilmune. Ono arek cilik tak belesne lho, tak gedrukno lemah masep setengah meter kan. Kok gedrukno apa? Lemah ta lumpur? Eh? Lumpur tak sawah ta? Lumpur. Nek kon adik nyecep ilmu ngono, Iya. aku tadi dicucup lho. Oh, kon duwe ilmu ta? Kon duwe ilmu. Apa aku duwe ilmu kok aku sing dicucup. Oh iya, soalnya kon keran dianggap kerane banyu kon iki ngono. Iya. Keran, boleh dhewe keran. Wah, Iya, biar boleh, ngono. boleh.